Kinarabak Padaya yuwarna nira Sari Iwang Suksma mangadi luwih payungana marang panjenengan ingsun Bapa Panembahan Resi Durna Bapa. Lho. Kula wonten dawuh nggih. Paman Harya Sengkuni paman. Wonten dawuh tinimbalan anak anggir Duryudana amiji ingkang pamaning kapatihan kula pun Rekyana Pati Harya Sangkuni. Kakang nganggo karana Basusina Kakang. Kados pundi Yayi Prabu? Mugi kawuningan. Uri palenggahan sakmangki mboten wonten ingkang kula penggalih. Kejawi namung kadang-kadang para Pandhawa. Senadyan tiyang sak jagat menika sampun pirsa menawi Pandhawa menika taksih sanak kadang kula piyambak. Nanging tumrap Duryudana Pandhawa menika satru mungguing cangklaan. Duryudana mboten badhe saged gesang kepenak. Raos kula saben dinten tansah kabebidung dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Mila kula ambali gesangipun Duryudana mboten saged ayem lan tentrem menawi para Pandhawa maksih gesang wonten alam padhang menika. Pramila ora aneh ora mokal menawi saben dina Duryudana tansah ngungkih sarana murih pejahing para Pandhawa. Paman Sengkuni ngertos piyambak menawi Pandhawa taksih gesang mesti kemawon para Pandhawa badhe tansah hangucik-ucik keprabon negaring Astina menika. Menawi Pandhawa taksih hangucik-ucik keprabon Astina tan wurunga, Ngastina ing mangke badhe wangsul wonten panguwasanipun para Pandhawa. Lajeng kados pundi nasibipun kula sakadang Sata Kurawa? Mila dinten sakmangke kula badhe nyuwun eguh pratikelipun para pinisepuh. Keparenga sakmangke atur pamrayogi supados para Pandhawa mboten lami gesang wonten jagat raya. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Sesembahan kula donya prapteng delahan. Bebasanipun sampun katelasan gagasan ingkang paman ing kepatihan wungsal wangsul kula sampun pados sarana maika dhateng para Pandhawa supados Pandhawa punika pejah
supados Pandhawa menika mboten lami gesang wonten ing jagat raya menika. Namung nyuwun sewu, panjenengan priksa piyambak wong salwangsul cara miwah karti sampeka ingkang kula tindakaken malah cabar gagar wigar datanpa karya. Malah miturut pamanggih kula menika gumun setahun jembleng serendeng. Ing ngatasé Pandhawa menika sami-sami umate pangeran. Panjenengan sakadang Sata Kurawa inggih umating Gusti ingkang akarya jagat. Nanging sabab menapa gesangipun ing Madyapada bentenipun bebasan bumi kaliyan langit. Pandhawa marambah kaping-kaping dipun ajab patinipun boten nate kasembadan. Malah pendak-pendak Pandhawa dipun incim pejahipun, para Pandhawa malah ngantukaken wujudipun kanugrahan. Mila saking menika nggih Blakasuta Blakutang terus terang menawi ingkang paman ing kepatihan dipun dangu supados damel sanggit rungsit murih curnaning para Pandhawa, kula sampun kentekan akal kok nggih. Kula sampun kentekan cara. Ewadene sak mangke paduka tetep badhe ndangu dhateng kula menika sejatosipun lepat lho nggih. Menika sejatosipun klentu. Lepatipun papan wonten pundi paman? Sinuwun. Nyatanipun kula menika durung nate srawung karo para Pandhawa. Wiwit Pandhawa alit lan para Kurawa maksih umur timur ingkang paman boten nate kumpul, boten nate srawung, boten nate sak pejagong karo para Pandhawa. Pramila menawi paduka ndangu dhateng ingkang paman kula nyuwun sewu, kula sampun katelasan akal kok nggih. Senggunipun boten saged ngulir budi miwir pikir miwah angasah kadewasan. Namung kula nyuwun sewu, datang mriki sejatosipun wonten tiyang ingkang trep lan pantes adamel pejahipun para Pandhawa. Amargi tiyang menika dados gurunipun para Pandhawa. Kula kinten tiyang kala wau sampun ngertos babakan pengapesanipun para Pandhawa sabab sampun tetaunan anggenipun srawung kalian para Pandhawa. Malah sipating guru utawi dwija kedahipun sampun mangertos babakan pengapesanipun para Pandhawa. Sinten paman? Mboten asanes. Mboten asanes namung Kakang Panembahan Begawan Durna. Pramila menawi anak angger Duryudana andangu babakan pejahipun para Pandhawa, monggo kula aturi ndangu Kakang Panembahan Durna. Mbok menawi saged atur pamrayogi babakan karti sampeka miwah sanggit rungsit pejahipun para Pandhawa menika kadosa pundi? Ya jagat, ya dewa, ya Bathara. Kadidene winalik ingkang dados araos kula, Bapa Panembahan Begawan Durna. Wonten dawuh nggih, wonten dawuh tinimbalan. Nyambung dhateng pangandikanipun Paman Harya Sangguni. Lakar sedaya pangandikanipun Paman Sengkuni menika leres. Leresipun mapan wonten pundi nggih? Bapa Durna sampun dangu campur kalian para Pandhawa. Bapa Durna menika mangertos babakan lair lan batinipun para Pandhawa. Pramila kula nyuwun pamrayoginipun Bapa Durna kados pundi srananipun supados para Pandhawa cilik nemai lelara gedhe-gedhene tumekaning pralaya. Kados pundi cara lan gagasan paduka Bapa Panembahan Begawan Durna. Lole. Permara reh mangusa humya ngambrengeng kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalatgung are sang
Gontho mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang waya surya mangrangsang waya Umya samur waya hantu lele sumelele sumorate sinden sate gule enak rasane sinden ayu enak rasane Adipate Harya Tengkuni iya ados pundi Kakang Durna pinter tenan sampean golek-goleke gawean wong tuwa Anak Prabu Duryudana pancen leres kula menika gurunipun para Pandhawa kula menika diwijahanipun para Pandhawa Pandhawa lan Kurawa rumiyin pancen dipun titipaken dhateng ingkang bapa ing Sukalima kaliyan Rama panjenengan Dipati Dastarata supados kula nggulawentah ing arah Aji Jaya Kawijayan. Guna kasantikan bebasan tinata mendat jinara mentar pinaku bendal binedil jundil. Lah inggih. Kedahipun Bapa Durna mangertos. Kedahipun Bapa Durna mangertos babakan pengapesan murih ringking para Pandhawa. Nyuwun sewu nggih. Menawi babakan keringkian kula menika mangertos, namung kula mboten saged matur. Dasaripun menapa wawatonipun menapa Bapa Durna? Ngaten, kula menika guru, ngaten. Jarwane guru menika digugu lan ditiru. Pangrengga kula dhateng para Pandhawa sampun kados putra kula piyambak. Pandhawa menika pun kula anggap kadidene Atmaja kula piyambak. Semanten ugi para Sata Kurawa. Loro-loronipun menika boten wonten ingkang kula benten-bentenaken. Sedaya menika sami boten badhe kula emban cindhe, emban ciladan. Nyuwun sewu Kakang Durna. Pripun? Sampeyan badhe usul napa malih dijuni? Ring arak sampeyan kudune ngerti keringkiane para Pandhawa. Ngerti kemawon. Kula dateng ajeng kok sampun matur. Kenang apa panjenengan kok mboten saged ngaturake? Nyuwun sewu Dipati, nyuwun sewu. Sengkuni dudu Durna, Durna dudu Sengkuni. Nek Sengkuni kuwi patih, nek Durna niku pujangga. Saklinturipun pujangga, kula menika guru utawi dwijanipun para Kurawa lan para Pandhawa. Mila ora ana jamake guru kok nglorotke karo murite. Ora ana critane guru kok ngalap ngincim pati karo murite niku mboten wonten. Ora enek tinane guru nggendak karo murite, nggih mboten wonten. Mereka langka tinemu yang ngerasa muka tinemu yang ngakal. Nyuwun sewu, nyuwun sewu. Niki sing dirembuk dudu perkara guru njlomprongke murid. Ning sing dirembuk niku nyuwun sewu sampeyan niku urip lan ngiyup dumateng pundi? Kula urip lan ngiyup dumateng negari Ngastina ingkang paring sandang kang sarta pangan dhateng jengandika Kakang Pakni anak Prabu Duryudana. Tegesipun sampeyan lahir batin anggenipun belani dhateng negara Ngastina. Lho, mesti kemawon lahir batin kenging menapa sampeyan ora gelem ngaturke babakan patine para Pandhawa. Tegese sampeyan ora netepi sumpah sampeyan nalika sampeyan dipun sumpah dados pejabat wonten ing negari Ngastina mriki. Lho mengke riyen Dipati mengke riyen. Ampun dipun campur aduk kudu pisah pancen bener. Kula menika Nayaka Praja nanging kula Nayaka Praja menika mapan wonten ing negari Ngastina. Menawi wonten Sukalima kula menika guru, kula menika dwija. Sakniki kula tak takon karo sampeyan. Sakniki sampeyan lenggah dhateng pundi? Das pundi? Sakniki Kakang Pakni Gondal Sukalima menika lenggah wonten pundi? Wonten kursi. Kursi negara Ngastina. Tegese saiki dapukane guru napa Nayaka? Iya. Saiki iki lho, ning kene iki dapukane guru apa Nayaka? Ngrebab apa meking? Nah. Kula saniki Nayaka. Nek pun bali ning Sukalima guru. Kenging menapa sipating Nayaka kok malah
gawe kuciwane Sinunana Anggir Duryudana kedahipun sampeyan kena kinarya pemarem. Kula menika guru nak ning Sukalima kana. Ning nek teng mriki sampeyan niku nayaka, sampeyan niku pejabat negara Ngastina. Lole, ora salula-lule kok. Kok malah lula-lule. Niki sampeyan kedah matur. Ora cukup gur didoli lula-lule. Sampeyan ora susah selak dadak matur dadi guru. Nek sampeyan ora gelem ngendikake babakan keringkianing para Pandhawa, apa njaluk dijabel kelungguhane dadi nayaka? Apa njaluk sampeyan ora diakoni dadi pejabat mapan negara Ngastina? Apa njaluk iki mengko pertapanmu Sukalima dimbrukke. Nek Sukalima njaluk dimbrukke ora masalah. Yen Sukalima wis ambruk, iki mengko Sukalima bakal tak dekne komplek, ngono. Aja. Sampeyan arep milih ngendi? Duduhi kringane para Pandhawa apa ta yen ora? Sampeyan dateng mriki niku senes guru, nanging nayaka praja, nayaka negara Ngastina. Leng-lenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lir-lirno tanpa kanin lir-lirno tanpa kanin yen tantu lusa yen tantu lusa mengko sang Dyah Utama nggih. Kapeksa kula badhe matur. Sebabe apa Pandhawa niku kok kuat, sebabe menapa Pandhawa niku kok sekti. Merga Pandhawa niku wonten sing nunggu. Sing nunggu gendruwo. Mboten. Sing nunggu Pandhawa niku cacah wonten kalih. Setunggal Nalindra ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna titising Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan dewaning katentreman angka kalih pamongipun para Pandhawa naminipun Semar Badranaya. Pramila Pandhawa wiwit biyen nganti saiki ora bisa dijangka patine awit Pandhawa cedhak karo wong loro niku. Kula nyuwun sewu. Nek arep nyirnake nata ing Dwarawati kula kinten kok angel. Ning nyuwun sewu, nek mateni Semar, dasare Semar niku derajate ngaceplik loro saudon telu sauruban. Gedibal 17 kere munggah bali gampang anggenipun badhe mejahi dhateng Semar. Ampun ngawur Dipati, ampun ngawur. Ambak gur sak Semar-Semar niku pamonging tanah Jawa, titise Sang Hyang Ismaya. Dewa ingkang asalira titah. Mulai sampeyan ampun gampangke arep mateni Semar. Nggih nek miturut kula Semar diboyong teng pundi ngaten terus gek Semar gek dipateni. Wah, Semar niku pun ngerti. Sampeyan teko arep mateni Semar, niku pun dibedhek dhisik karo Semar. Semar niku iso maca batine wong. Kagungan indra keenam, ngoten. Ngaten. Nggih. Nah terus nek cara sampeyan, nek cara kula, nek manut kula Semar dinengke mawon. So nek tuwa nak modar dhewe. Lah padha ae to. Upami Semar dindemi ngono lho. Semar ora doyan mendem nih Pate. Semar ora gelem mendem, Semar kok dipadaki karo peniti gamelan. Terus carane ini kira-kira pripun? Kira-kira. Lah niki kula gadah cara. Carane aja dijujug Semare. Kersanipun Semar digawe ngenes atine. Upamane
Semar niku sapa ta sing ditresnani? Mangke tumuni wong sing ditresnani karo Semar niku dipateni. Mangke nek Semar krungu wong sing ditresnani mati, mangke atine badhe ngenes. Wong ngenes niku parane mesti terus lara, kamangka lara niku kembange wong mati. Dadi cekak cukupe Semar digawe lara ati, Semar digawe ngenes sing dadi pikire. Carane anake Semar dipateni, Gareng Petruk Bagong dipateni. Wong telu niku taksih blereng dateng kadonyan. Wise gumun karo gebyaring donya. Mula Gareng dimingi-mingi dhuwit sing akeh, Gareng digaweke omah sing apik, digoleki bojo sing ayu. Mangke nek Gareng lena pateni Gareng. Jajak. Senes. Nyuwun sewu. Gareng niku tuwa dhewe. Niku malah sok kandan-kandan dateng Petruk, dateng Bagong. Ngilmu sing diturunke Semar iku mlumpuk paling kathah niku teng Gareng. Lupute Gareng ya si Petruk. Petruk nggih. Kurawa nek perang musuh Petruk ora tau menang lho. Petruk dimingi-mingi Raja Brana. Petruk nek gelem Raja Brana mesti wit biyen-biyen. Dasare Petruk nggih sampun nate dadi ratu. Lah menawi mangkaten sing pungkasan, sing kudu dipateni Bagong. Yen Bagong mati kathah sing padha sedih. Ngaten nggih. Mergo akeh-akeh wong niku do seneng karo Bagong. Nganti ana campur sari jenenge Bolo Bagong. Bagong kudu dipateni. Lah saiki ngene, kira-kira sinten sing saguh mateni Bagong karben Semar atine susah. Yen Semar susah terus lara, yen Semar lara bakali mati, yen Semar mati gampang anggone mateni para Pandhawa. Mbok menawi sinuwun ngawangga, kula nyuwun sewu panemban, mboten ketang sethithik kula niku riyen nate dimong kalian Punakawan Bagong. Ngaten, nggih. Menawi kula kedah nyumurupi muntrating getih saking dadane Punakawan Bagong tartamtu awrat anggen kula badhe nglampahi kewajiban menika. Aduh, dos pundi niki nggih? Anangger Duryudana kula wangsulaken dhateng Paduka. Bapadana Kula wonten dawuh. gandeng ngreka daya menika tukul saking pamikir Paduka Paman Durna. Bebasan bisa nggelar kudu bisa gulung milung. Babakan Patri Bagong kula pasrahaken sawetahipun dhateng Paduka Paman Durna. Lagi cawawan sabda horek kang sumewa kekereng pasewakan ong kata samya naraka wonten dwirata mekta pedhot saking pantilan sawenehan haraka ong Pandita karya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang susung angin ngending ngone susung angin ngending ngone miwang kali ingkang kong ong ong Sikara tandang resang bayu siwi
ore tungkul manembah angler boyo kuntop palukon laguning lekas lu kita linuding kitung kadung kadereng hamor ngun manah rahayu hayu wana tan agolong gumolong manadukara ong Duryudana kakangku aja kaget aku sing teka slamet kang dadi tekane Werkudara. Werkudara ya njanur gunung Kadingaren sira Yayi Werkudara ngabiyantara Restinggil negara Ngastina tekamu karo sapa Dimas? Karo Jlamprong ya si Janaka. Nanging Janaka cukup nunggu ana pasiban njaba. Lah banjur ana parigawe apa sira sowan ana ngarasaning pun Kakang Yayi? Duryudana kakangku sing gedhe pangapuramu tekaku ana Ngastina ora butuh karo Duryudana, nanging pancen niatku kepengin sowan ana guruku Bapak Pandhita Durna. Wigatine apa Yayi? Mung ana babakan ingkang bakal rinumpaka marang Durna guruku. Bapak Durna, kula wonten dawuh nggih. Yayi Werkudara dinten sakmangke mbetahaken panjenengan Bapak Durna. Nyuwun sewu menapa dipun keparengaken pun Bapak Rading Majeng anggenipun lenggah mungkuraken dhateng anak Prabu kula sumangga Bapak Panembahan. Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang acap ing tawang susuh ngangin ngending kene miwang kali ingkang kung wekasane langit jaladri isine bumbung wong-wang miwang gigiring punglu kok ning dungkul wana dadi alas-alas dadi prunas apa butuhmu ngger? Werkudara, aku mung bakal takon karo Durna guruku. Dina iki Punta Dewa kakangku lagi sedih merga sawetara iki ana Tricandra utawa telung wulan iki bojone Punta Dewa kakangku Mbak Yu Drupadi ilang. Prameswari negara Ngamarta Dewi Drupadi ilang. Pancen kowe mangkono.
Banjur aku kelingan Bratasena duweni guru kang banget tak junjung derajate. Mula tekaku mrene aku mung bakal takon marang panjenenganmu. Takon babagan apa? Mbak Yu Kudrupadi dina iki mapan ana ngendi? Yen Bapa Durna bisa ngandhakake babagan ilange Mbak Yu Kudrupadi, Bapa Durna tak anggap guruku kang sejati. Lole. Ikra tandang resang bayu siwiri tungkul manembah angler boyo kuntap Tara piye sejatine pon bapa wis sumurup dina iki Mbak Yu lagi murca utawa ilang yen miturut netra pramana jatine Panembahan Bakandurna sak brebetan pun bapa wis nampa wangsit saka Pradewa. Timbule Dewi Drupadi kudu mawa kurban utawa kudu nganggo pangurbanan. Hawet ana tetembungan Jer Basuki mawa baya kelakoni Panjangka kudu mawa pangurbanan. Sapa sing kudu tak pateni? Kandha kanthi prasaja Durna guruku. Menungsa sing kudu dadi tumbak ya kuwi menungsa sing cangeme jembar. Piye? Sing cangeme jembar. Mripate kaya ndok ceplok. Kuwi sing kudu mbok pateni, kuwi tumbale. Menurut wangsit yang saya tampa begitu. Sopo menungsane ora sah dadak rikuh Kang Sarta Pekiwuh. Kowe aja kaget ya Werkudara. Miturut wangsit kang tak tampa, timbule Mbak Yu Kudrupadi. Kudu korban ya kuwi abdimu, kula kawan sing jenenge Bagong. Dina iki uga Bagong kudu mbok pateni Werkudara. Wah. Legah ke? Adyatur miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi Mimang Utama panindak ing praja ngatil bejo dadi bandara arina repan mring pro abdi Dipate pripun Dipate panjenengan percaya napa mboten kalian kadigdayan kula wong kuwi nek lagi winong wong karo dewa, apa sak ciptane dadi, sak sediane bakal katekan. Wong ini idu geni ora kaya Durna. Murid kula, umat kula niku kathah. Ora perintah ngalor mesti ngalor, ngidul-ngidul, ngetan-ngetan, ngulan-ngulan. Durna niki idune idu geni, mandi. Kari perintah kari umat kula, Werkudara mak brabat mateni Bagong. Terus pundi? Nggih, nggih. Ning kok
Perasaan kula niki mengki kok alur ceritane kok ruwet. Ora kaya sing panjenengan jangka, ora kaya sing panjenengan rencanakaken. Mikir niku sing positif-positif dipate. Ora usah mikir sing mboten-mboten, ora usah kok pesimis. Nggih. Wong niku menciptakan sugesti positif. Lah niku lho. Aja mikir sing mboten-mboten. Nggih ning disawang mawon. Nggih. Paman sengune kula wonten dawuh ampun nikahake lakune Yayi Werkudara. Niki mangke menawi wonten boten trimane babakan Bagong dipateni. Kadang Sata Kurawa kudu melu jumangkah, kadang para Kurawa kudu melu ngrembiyah. Nak-naknen dhateng senika ugi antuk pengasih saking Gusti ingkang Maha Asih. Sedaya gegayuhan mugi saged kasembadan anggenipun hangangkah patining para Pandhawa. Kartowarma kula wonten dawuh Koko Prabamiji ingkang rayipun tirta tinalang. Bubarna kang padha nggantung Sibayudi panjenenganing Sunarsa kundur hangedhaton. Trawaca dawuh pangandika paduka kalilan amit madal pasilan aja kaya bocah cilik. Sabet biar katalika wau paripurna pangandikaning Nalendra ing Ngastina tumuli kundur hangedhaton. Kawis tinggal tindaknya Sang Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa sajak wis tanggap ing sasmita.
Lenga Patra Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk anakku sing setinik-tinik, anakku sing ayu dhewe, Nduk Limbuk. Ana dawuhmu apa, Mak? Leren sawetara ya, Nok. Nganggo ambekan ngono. Iya ngestokake dawuh. Ngendoni swasana kang kenceng. Abot repote awake dhewe nampa dawuh saka pepunden kene. Iya, Ning sadurunge matur sing akeh-akeh, ayo anakku Limbuk tak gandeng tanganmu sing tengen. Iya, Bareng-bareng bengi iki ya kuwi ngunjukake rasa puja lan puji syukur. Konjuk marang Gusti kang murebing dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasayana. Nggih, Kang wis malimbarake keberkahan kang sarta kenikmatan saengga bengi iki aku karo Biyung sak rombongan bisa manunggal lan tetunggalan ana ing adicara bengi iki ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Nggih. Banjur bengi iki janjane adicarane apa? Piye? Bengi iki acarane kuwi apa? Ngene ya, Nak. Bengi iki ya kuwi adicarane tidak lain dan tidak bukan. Ya kuwi nyadranan. Ngono. Utawa bersih dusun.
ana maneh sing ngarani sedekah bumi. Iya. Nek daerah lor Bojonegoro Bluro ki ana sing nyebut manganan. Iya. Ana sing nyebut uga rasulan ngono kae. Iya. Ning intine padha ya kuwi ucapan dan ungkapan panuwun lan syukure para warga masyarakat, wabil khusus warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Gebang Siwil, Desa Mbukur, Patyan Rawa, Kadipaten Nganjuk. Iya. Awit saka keberkahan lan kenikmatan kang diparingake marang kabeh warga masyarakat pepunden ing Gebang Siwil bengi iki no. Ngono ya, Mak. Iya, ngestokake dawuh. Awake dhewe taun iki ketiban sampur. Mula wis sak trepe, wis sak wajibe awake dhewe ngaturke panuwun. Ngono. Nggih. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kunjuk sapa wae. Kunjuk tamu undangan. Heeh. Pepundenku Bapak Kepala Desa. Sapa? Ya kuwi ingkang winingku kinurmatan Bapak Nur Yahya. Ngono. Uga ketua panitia sapa Bapak Komaini. Iya. Sarta ora lali Bapak Kasun, Bapak Kasun, Bapak Teguh Riyanto. Ngono ya, Mak. Sumrambahe panitia. Heeh. Kang wis ikut andil bot repot kanggo terselenggaranya pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Heeh. Dan tentu juga ucapan terima kasih yang sangat besar. Heeh. Ndak aturake kanggo seluruh para warga masyarakat kang lenggah ana ing dusun Gebang Siwil. Heeh. Ewadene taun iki awake dhewe sing ketiban sampur kinen paring lelipur. Bot repote nampa dawuh ya kuwi gelar hiburan, gelar kelir gantung gong. Heeh. Ya kuwi mengeti adicara bersih dusun warga masyarakat dusun Gebang Siwil. Ngono ya, Mak. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. Iya. Iso sowan rene maneh. Wis kangen nok. Ngono. Luar biasa wiwit sore wis rame. Wis wiwit sore wis rame. Heeh. Disembadani karo para panitia. Pancen bener. Ucapan syukure, ucapan syukure, ungkapan syukure. Agenda rutin tiap tahun. Gusti Allah, Gusti kang murbeng dumadi manut agamane awake dhewe wis nate ngendika lumantar kitab suci sing piye mak jarwane. Sok sapa sing seneng ngegungake rasa syukur, sayekti bakal ditambah sing dadi nikmati kosok baline. Sapa sing kufur, kufur kuwi ora gelem nyukuri marang nikmate pangeran, bakal nampa bebendu utawa siksane Gusti Allah kang gegirisi. Ngono ya, Mak. Nanging warga masyarakat Gebang Siwil istiqomah anggone nindakake adicara bersih dusun kaya kang kagelar dening bengi iki. Pancen bener kaya mangkono. Iya, ngestokake dawuh. Jernyatane iki adicara rutin tiap tahun. Rutin tiap tahun nek ora kleru awake dhewe wis tau sowan rene ning biyen wis suwe no. Ngono. Wis suwe biyen tau sowan rene ning Gebang Siwil. Iki lagi iso ketemu maneh. Keselan dalang tau mergo awake dhewe pas tumbuk. Ngono. Pas tumbuk, pas tempuk pentas ning daerah liya, kedisian daerah liya, terus digenteni karo dalang liya. Sapa kuwi? Masku dhewe. Ngono. Mas Badar Alam. Iya, ning alhamdulillah bengi iki awake dhewe sing nampa kapitayan sowan tinimbalan maneh. Pancen bener kaya mangkono. Apa meneh adicara rutin tiap tahun kaya ngene iki? Kaya nyadran, kaya bersih dusun, sedekah bumi. Kaya ngene iki wis menjadi tradisi utawa wis dadi budaya kang sarta jati dirine wong Nuswantara kok no. Ngono. Jenenge wae budaya. Budaya saka tembung budidayane manungsa kang ambabar marang kaendahan. Ngono. Mula sing jenenge budaya karo agama kuwi aja nganti dicampurna. Ngono.
ing antaraning agama kelawan budaya yen dicampur iki mengko ndak cawuh. Ngono. Iya. Ibarate kaya sandal kae lho no. Iya. Sandal kae senadyan wujute padha nanging bentuke beda ya kuwi tengen karo kiwa. Ngono. Yen sandal kuwi sak pasang tengen kabeh kuwi angel dienggo mlaku. Ngono angel digunakake. Begitu juga tumraping agama kelawan budaya. Aja dicampur mundak cawuh ning kudu seiring sejalan, Mlaku bareng. Iya. Tembunge agama hablum minallah kang sarta hablum minanas. Ngono. Hablum minallah ki hubungane manungsa karo Gusti Allah. Ngono. Yen hablum minanas hubungane awake dhewe padha padaning umate pangeran. Ngono. Dalam bersosialisasi bermasyarakat. Lah kuwi nganggo budaya. Ngono. Waton budaya ora tabrakan karo agama, fa insyaallah ya ora enek eleke. Ngono ya, Mak. Contone nak ana budaya sing ya kuwi nganti saiki tetep diuri-uri karo wong Nuswantara. Ngono. Kuwi anane ya nggur ning Indonesia tok. Apa? Angger riyaya ngono kae lho, Nok. Ya. Angger bar bodo lebaran, Heeh. ngono kae terus salam-salaman sobo karo tangga teparo. Mubeng ning tangga teparo. Kuwi ora enek. Ning bangsa Arab ora enek. Iya. Mergo kuwi budaya sakjane. Ning budaya sing positif. Iya. Ran ing ngapuran. Ning Arab ora ana. Ngono. Kaya bengi iki barang. Iya. Iki ya budaya. Ora tabrakan, ora cengkah kelawan agama. Ora. Iya. Apa meneh ana ing adicara nyadranan, sedekah bumi. Iya. Ngene iki akeh nilai-nilai positif yang terkandung di dalamnya. Upamane Ana ya kuwi siji nilai syukuran, loro sedekawan, telu seduluran. Ngono. Syukuran, nyukuri nikmating pangeran kaya sing tak aturke mau ngarep. Angka loro sedekawan. Sedekah ngetoke ragate kanggo menghibur para warga masyarakat. Sing diuntungkan ora mung pelaku senine ning bakul-bakul, UMKM uga berputar. Iya. Iki termasuk sedekah. Sedekah dana rasa. Iya. Terus sing angka telu seduluran. Ngeraketake balung pisah sing ora tau kumpul karo tanggane dadi kumpul karo tanggane. Pancen bener kaya mangkono. Iya. Kaya ngene iki berarti ngeraketke tali silaturahmi wujude budaya nanging di dalam budaya kuwi ana nilai-nilai agama yang terkandung ya Mak. Pancen bener kaya mangkono. Uga ngaturke panuwun Nok. Kunjuk mau urung ndak sebutake. Ya kuwi pepundhenku Bapak Ulum Bastomi. Ngono, anggota dewan DPRD Nganjuk. Ya. Uga nyengkuyung pagelaran bengi iki. Ngono ya Mak. Alhamdulillah wa syukurillah kebak berkah kelawan barokah. Sing baku ndonga. Muga-muga seluruh rangkaian adicara bersih dusun nyadran utawa sedekah bumi kang wis kasembadan katindakake. Ya. Sarampunge wayangan dusun kene ya kuwi dusun Gebang Siwil. Dadya dusun sing baldatun thayyibatun warapun ghafur. Gemah ripah Allah jinawe kartata tatura harja, murah sandang kelawan pangan cinaketok ing kamulyan, tinebehna saka bencana alam. Amin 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 Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku. Ora ana daya limanipun kejaba saking Allah kang Maha. Putri
sesembahanku rintan lan delu manglimang wektu kanggo mbrasta bungkar lan sareng sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan telu mong limang wektu Kang Celeng seru ya kanggo mbrasta yuk Kakung sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo mbrasta mungkar lan nafsu sareng aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan telu mong limang wektu kanggo mbrasta mungkar lan nafsu uga akeh adicara kang kagelar sakliyane wayang kok no ngono manut dawuh pangandika kang kababar mau sore ana ing sambutan iya ana sing selawatan iya ana sing elektron jalan santai lan sak liya-liyane ngono dadi warga masyarakat kene kuwi ngabehi agamane ora ditinggal ning budayane tansah dicekel kanthi kenceng ngono ya mak iya ngestokake dawuh ternyatane ya budaya kuwi kaya sing dingendikake biyung jarene budaya kuwi jati dirining bangsa aja menolak kowe iki lair ana ing tanah Jawa mula aja ninggal karo budayamu budaya Jawa wis fitrahmu dadi wong Jawa takdirmu dikudratke lair ana ing tanah Jawa iya mula kudu tansah ngugemi karo budaya Jawa pancen bener kaya mangkono kok no iya ngestokake dawuh sowan komplit kanca-kanca ya kuwi sanggar seni Astabrata mijil saka Jalan Mastrip Gandung Kidul Kecamatan Nganjuk Kadipaten Nganjuk iya komplit ora komplit dikomplit-komplitke iya pengrawit sinden wayang gamelan ala tanpa rupa nggawa saka gubuk Mastrip iya mak iya ngestokake dawuh apa meneh iki disembadani disumbutke Kang Sarto di live streaming disiarkan langsung iya ya kuwi lumantar channel YouTube sang Astabrata Media ngono Astabrata Media ya dadi sing ndongake warga masyarakat dusun Gebang Siwil ora ngemungake penonton sutresna budaya pecinta wayang kulit kang rawuh ana ing lokasi
Nanging para sutresna budaya, ya kowe pengikut-pengikut channel YouTube Asta Brata Media sing memonitor lumantar channel YouTube uga melu ndongake dusun Gebang Siwil sing bengi iki kagungan kersa wujude bersih dusun. Iya, alhamdulillah berkah kebak barokah. Iya, salam-salam uga sakliyane amake dhewe sapa-sapa karo para warga masyarakat ing kene uga salam dan sapa-sapa karo sing memonitor atau sing mirsani lumantar channel YouTube pengikut setia Asta Brata Media. Ya, kanca-kanca komunitas, ana FMA, ana RAS, ana SDA dan lain sebagainya. Ya, sing tansah mengikuti awake dhewe sak kanca. Pancen bener. Iki kanggo pambuka mukadimah, diwalik slindro. Pamundutan tak arangkum paling akeh nyuwun pepiling, mula didhisikne ya nok. Iya, Ternyatane warga masyarakat kene kuwi agamane kenceng, agamane tansah dicekel kanthi temen-temen kok nduk. Iya, dibawani luwih dhisik pepiling. Karya besar Ki Haji Anom Surata. Iya. Monggo gek ditibake pepiling. Monggo dipun bawani dandang gula, Mas Heru dipun salirani. Iya, monggo Mas. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama aja padha ditinggalke menggo arambung pepiling Mas Gareng tak aturi munggah. Iya, arambung pepiling. Iya, bengi iki tunggone karo anune maratuwane. Iya, Ayah Sugeng. Iya. Mula bintang tamu pucet. Iya. Lanjut. Rukun Islam puniku sahadate kang angka siji angka kalih kang angka loro solat dene kang telu disambi maca WhatsApp. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Dalang. Nggih dalu. Saking Pak Waris Sugiono memonitor. Iya, ana meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam wilujeng dalu. Lan kru Asta Brata Mas Akbar sukses selalu antuk keberkahan saking Allah Ta'ala. Menawi dipun paringi pepiling. Ya, nggih. Saking Bunda Angel FMA matur suwun saking kula Bapak Lasiman wonten TKP. Ya, wis nyalami wis mau sore Bapak Lasiman. Ya, apalane kanca-kanca. Angger aku wis nyebut Bapak Lasiman ya. Kanca-kanca Asta Brata iki tanpa Bapak Lasiman ora iso awit no. Iya. Ya, ya. Ya, Ramadan, yuk.